Ya, iki wis waras. Wis apa? Ya mek kari guatel, kari garinge mungkin ya. Apa lek wong Jawa lek ngarani? Temimah. Wis temimah, tapi guatel minta ampun. Guatel pol. Wis kena dikocok mripati. Umpama aku kocok mripatan ngene. Sik. Umpama aku kocok mripatan ngene, sing ndek iki wis gak terganggu. Tapi sing iki sik terganggu. Iki wis maksudnya yo guatel rasane guatel iki. Titik iki sing guatel koyo munyap rasane. Terus mbuh. Wis nyaman dikocok mripati wis nyaman. Yo dibanding wingi-wingi enane maksudnya nyaman niku. Cara racun-racune kan wis enggak wis mandek pisan. Wis iki terakhir iki sing iki. Iya, kaya wong cangkrangen ya. Catune iki lho kan kaya catu cangkrang. Kaya wong catu cangkrang. Tau cangkrang ana lho elo. Tahu. Mboten nate. Nakoni muridku elo. Iki lho areke elo. Oh, isine areke elo. Tak takoni. Tahu cangkrang ana ora lho? Oh, mboten. Bima, tahu cangkrangan Bim? Tahu, pegale. Cangkrangan? Pegale. Catune kaya ngene iki, kaya kabane Bu Guru. Tapi Bu Guru iki gak cangkrangan. Ya wis. Ya wis. Dadah. Wis. Penjaluke ndang waras ndang pulih ora complung-complung ngene iki. Mohon doanya. Assalamualaikum. Jempol. Iya, mek pamer iki, mek pamer ali-ali. Lah ya.